nekat. Wong-wong kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mongki men ketok gayan lungguh kursi ya. Ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mula satriya e, Mas. Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana satriya Lesmana Mandra kuwi. Ayo Den Mas ngono. Ayo Tin. Tatine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki. Bayangno nek aku ki bagus. Aduh ya. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ayo. Kene kowe mah ra iso omong. Dekno nek mbeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku rawani to, wani. Ternyata kamu berani ya. Iya. Mas Broto. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Loh, jenenge gandrung ya sasake to ya. Oh ya wis sakane. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Jarene moh ki ya ketak iki ya ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak suminten to kok lho. Sapa kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku suminten apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging ya ora kok. kok jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Kowe kok aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh, senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa kok jero eman-eman ora. Den Mas. Apa, Mi? Aku ki kangen lho karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kelingan. Aku bayangke nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to aku ki. Ojo. Ojo. Gandeng. Aja piye to? Gandeng, Tin. Ojo, sakne wong ndak impek-impek sih ojo. Ora nek inspek. Kok sing arep aku. Halo. Ayo to mbok rene dilit sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho Mas. Apa ya ora mane-mane nek kaya ngene kok diemo iki. Ya piye ya? Moh tetep mau lho, aku gak nek gelem. Halah aku nyekel tanganmu wis dak-dik-dak-dikduk ngono lho. Kenekku ki wis dak-dikduk ngono dak-dikduk ngono. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok tak. Oleh nyomong dumu aku dumuken to Mas. Cepet. Kok aku ngene-ngene bareng to? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem dah apa ya? Umpama dapu aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Kae dapukane le ra. Gandrung. Manut aku ya Mas. Sak karepmu. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Kok mikir diseleh ngono to? Kok dicekli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekelke. Ayo rono. Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene to
ta? Kene tangane gawa rene. Sing iki lho, aja Sing endi? sing tengen aja sing kiwa, nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene arek ngapa? Jariku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketoprak ampuh tenan iki. Terus gegarane Kekarane. Tin Mas. Piye minta? Apa aku ndadak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Omong kok apa? ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra wis anu to, pacangan cempluk. Aku ki wis ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku wis ndek pacangan. Cempluk engko piye nek nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, ya, cempluk. apa iki? Wah, Ya mula Streaming ayo lho karo ini. aku wae lho. Streaming lho. Ngapa? nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis. Ya? Ya? Sedilit wae. Pak aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ki. sini. Ngapa? Emoh. Mau apa gelem? Hah? Emah kok ngene? Emah. Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo minta. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja kondeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene sik lho. Ten. Sengaja iki. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu, bungkek. Wah. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya? Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah omong-omong gelem ngono. Liyane gelem aja Aku omong. tak omong genti yo minten. Iya, nang kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-cerak ki soalé ana sing ngenggom iki. Apa? Ngene yo minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana sing Sapa? nglungguhi ora ana si cempluk. Ora Yo peduli jaluk karo aku. cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa tenan to ora seneng? Apik, meneng nih, apik. Tenan ora seneng. Nek Sing- weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo ta? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Lah itu Ayo to mbok ayo laku gandengan kaya nek manten kae lho. Nek manten kan sing lanang nang tengen, sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki, terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo gira. Oh. Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki, aku wis nuntun kebo kok kowe. Anggo kebone kok ngene kurang gede ki. Nek ya ora apa-apa. Aku ayo rene. Nah aja minggir-minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu. Den Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nadyan to rupamu elek. Ning aku apa Den Mas? Lirikanmu lho, mbok aja mlirik ngono kuwi. Aku dadi piye ngono lho. Nek ora seneng kok
mripate kaya seneng. Aneh man. Wong senengi ketok lho sekale ngemat. Mas Petro, asik tenan dong ngene iki Mas Petro. Oh iya. Asik tenan ngene. Emoh aku kondur aku karepe kon ngono. Emoh aku. Moh tenan? Moh. Kok ora gelem karo aku ngopo to? Ayo, kok gelem. Kowe wae sing gelem karo aku ya. Ndok apa ndok? Den Mas Broto lali lho. Karena kebiasaan iki kelingan pondo lho aku ki. Neng kene ora ana wondo. Iya. Pondo iki pacarku biyen pondo. Nggon neng kene sing eneng Den Mas Broto. Iya Den Mas Broto mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho. Mbok gelem ngono gek ndang. Ya ngono ki lho. Ya monggo aku kepengin mlaku-mlaku. Pengen mlaku. Ya aku digandeng nek mlaku. Tanganku wis ana sing duwe. Wah. Sapa sing duwe? Iya. Aku ta? Aku ta? Oh, disawer lho. Iki. Lho entuk 200. Kowe arep mau kowe minten? Aku njaluk atimu wae. Ora enenge ning atiku mung ana duit 200. Kok ati kok tele duit lho. Piye tanganku mau piye rasane? Ya piye ya? Kuwi lagi tangan lho, urung liyane. Kapokmu kapan kowe? Arep jajal liyane ora? Iya. Ayo. Nyari ngene lho. Ora. Tetep atiku tetep aku duwe adeg-adeg. Wah, iki. Aku nek wis tresno karo sing jenenge cempluk ora bakalan aku tresno marang wong wadon liya. Kowe ngene iki ngapa golek sinyal wae? Kayak Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Ora iso. Luput pisan. Nadan atimu tok nggo pawitan tresno karo aku, nek aku ora iso nampa cempluk. Oh masa ora iso napa? Pripun, Pak? Ora. Apik wis. Saiki ngene lho Den Mas. Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono cempuk, aja ngono. Lah Aja aku cemplak, kepengin tenan lho. Suminten. Suminten jenengku sing dicemplok. gede pangap. Sak mergane sakjroning atiku. Atas-atas to Iki wis ora ana wong wadon sing ana sakjroning atiku kejaba mung cempluk. Iya, Mula minten. aku ngerti yen atimu mengono cemplok ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho. Sedilit wis. Umpama Kok bar kuwi nek arep karo cemplok ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku mbok madheg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke.